Balik video na. Video tayo na. Apple. Gusto mo balik kami dyan. Minggir daw. Aja galah ako. Jagat Dewa Batara Ora Ugawa Patih Raja Ngastina penok nang kabeh anggon munggu salam kaliyan tapi nak nggih paman ngaturaken beti kula lele anak Mas Prabu Duryudana kampana betiku ya nggih Rama Begawan Paman Patih daya cara sampun dicoba damel nakni Pandhawa nanging sedaya cara gagal total dipun malih paman kula sampun jebeg terus kados Pandhawa menang terus kapan menangi Kurawa napa paman Patih sampun ketekan akal Mas Prabu sampun kersa muka menang Lele, ampun duka rumiyin anak Prabu. Dumadakan wonten ratu buta ingkang sowan. Bapak Prabu Duryudana kula ingkang sowan para lir kincange ngalis risang mawe kendrung Akang Prabu Duryudana aku sing teka ya jagat Dewa Batara kaya dulurku dhewe Prabu Kala Saleksa ora kleru kakang sosokan rene arepe ana perlu ya Adi Kala Saleksa aku ngerti lakon biyen kowe isih ponakane Kala Pracana apa perlu Adi aku pengen balas dendam nek Pandhawa saiki po ewangan aku wis gawa prajurit 10.000 cacahe mapan kebenaran ayo para Kurawa dewangi Prabu Kala Saleksa gembur Pandhawa
Bagus. Gatot Kaca, yen pancen sekti mandraguna, kadenono aku pate wegat nyawa. Pati buket. Mani-mani kan Gatot Kaca. Sudah tak tukil belum. Sama sinten Prabu Baladewa. Oh Prabu Baladewa. Betul wis sopan lho. Arep nyapa Mas Rene? Duwe Pandhawa, kemah-kemah untal malang. Kemah-kemah untal malang. Untal malang di atas. Payuan karo bola-bola ini. Payuan karo bola-bola karo Bangsat, wani-wani kabeh Anoman. Ayo tanding kabeh aku. Ayo. Ayo. Balaku kok mati kabeh. Ora ono sing becus perang. Mati begat nyawa kalah karo Gatot Kaca. Mati garang 1000 diayak Baladewa.
dene prajurit liyane wis kocar kacir. Pandhawa. Iki aku Prabu Laksa-laksa sing teko. Kuwat Kudara, aneng gae Pandhawa. Kebenaran. Ayo tanding mbak aku. Adu kadele kulit. Kuwate balung. Yo. Kasih cerita kala saleksa saged pinerjaya dening Risang Bratasena ya Werkudara ya Bima kahanan Pandhawa saged